Ayo. Ora iku kok aja mok gawa. Raine dicangking wong. Arep tak cangkingke ra entuk. Wah. What? Ki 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 bu cupa bu bu ta bu bu pa bu pa pa ya cái chuyện lên chạy ra đi ya cái rek bực lên chạy bực cái ra ya chạy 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 gila ayo wajah polo demit setan perkasaan padha bocah cina iki oh nyampun arep budal wae lho Mas wah aku ora weruh nyilih mripate sapa ya duwe mripat po wah waduh toto jangan cuma dipegang Mas gue apa ini nemu kates wush nemu kates ge dibudalke setanane ge dibudalke ya ampun coba lho ya ampun tangde dah wis setanane urung kok malah wis tangkulo tang tak tang de gah ci nah mung padha wae kok ya delaku tak lele pak pakanan gue pak mentah lele pakanan gue pak kali ya ampun mengi pak kali lah iki lho
Wah, ayo. Iku piye lem lagu iki? Lem lagu piye iki? Ibu banget tuh. Udus. Oh, kurang. Kurang. Malah mlebu cangkem. Piye ya iki, ibu Udus. Ya ampun. Ketok sithik. Delangku tak biasane nek ngene iki cilik iki. Oh, sensor. Tidak lulus sensor. Bapak mirip sirahe wis minger meneh. Wah, mau aku goleki kowe sih malah. Wes iki mae. Aku melu ndelok wayang, Pak. Ya nek delok wayang turuse. Seret, Pak. Turu. Ngopo? Panas, Pak. Sing panas Kacokku. Widite panas, Pak. Wah, iku mula ora turu, gek turu wae. Turu, Pak. Turu. Turu, Pak. Kok Cuk menengo anjo picerna. Wah! Ngopo meneh? Kacokku panas, Pak. Sithik. Kuwi mergane kowe iki lunga-lunga ora nggo katok ya ngono kuwi. Lunga-lunga sarungan terus. Turu. Nah, Turu. turu ya, Pak. Turu. Yo. Oh, wedhus. Wah, anakku turu sosoke kacuke nggawa rokok. Tung, plak, plak. Kanggo celeng anyar dodol maling di Matanger kemeluting.
Yak sepining swasana surana ngancik luhuring budaya sinaretan ambedah lungiting kanugrahan. Yekti ngono ana Parawa paranging carita saking Serat Mahabharata. Anenggih punika jagating wayang Purwa ingkang sinebut Ringgit Purwa. Pramila sinebut wayang sasmitaning wajib sembahyang. Labet jroning wayang sinung piwulang ingkang dayaning maweh pepadang tumraping tiyang agesan ing Ngarcapada. Ugi saged sinebat ringgit dukunane Sunan Giri ingkang anggit awujud syarat panggurit sinanggit sarana wirid temah bangkit dadya carita lungit. Purwa tegesing wiwitan sasmita purwaning dumadi nenggih lelakon ing Madyapada kawiwitan Nabi Adam kelawan Ibu Hawa. Pramila wayang Purwa dadya tuladha gesanging jalma ingkang sedya kawengku purbaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Asura kelawan watak Suradadya rengganing carita kadya Saloka Suradira jayaning palugun suwuh barasta tekaping ulah Darmastuti ingkang mengkuwerdi Nadyanta Digdaya kinayoman Durga kala lamun Deksura ngungasake kasektenira ing kono yekti bakal sirna kagiles dening rodaning watak watak Sura. Anyar wara nyarengging Purwa ratri sinengkalan luhuring kagungan kunjuk mring Gusti Hyang Akarya jagat katingal gumelar minangka Purwa panenggih punika gumelaring negari ing Ngastina ya Hastinapura. Ya sinebat negari Gajah Hoya Liman Benawi Kuro Janggala inggih awasta negeri Purwa Srinada. Pramila sinebut Hastina krana dakunane Sang Hastimurti inggih Prabu Hastipraba kang kepareng yasa negari Gajah Hoya dadi pepenget lamun ta ing ngune tilas kedatoning Dirada Prabu Gajah Sura ingkang dipun telokaken dening Resi Palasara. Liman Benawi mengwerdi ngongkang samudra gisi ing Bandara Sinung Paramita pinetha gajah anginom toya aswata reca gajah purba kayun. Kuro Janggala dadi kedatoning bangsa Kuru pramila sinebut Purwa Srinada labet kang yasa negari taksih trahing Prabu Srinada. Nagari Ngastina ing samangkene dengan cek jaman kencana pindhane Swarana Dwipa binasake punjuling apa-apa umpama obor nedheng padang urupe kalamun to gunung dhuwur kukusi yen to kali jero kedungi bebasan pasar adoh kumandange kuncaraning praja miwah luhuring kawibawan katingal saking kandhaning bangsa manca ingkang alira duta tandha siling kekadangan lumadining gesang para kawula samyut denatur siang ratri anglur selur tanana pedhote pangupa buga tan wonten ingkang nganggur watak serai samya den singkirake sugih brana samya syukur kelawan ruang samudulur temah semulur kang dadi makmur among tami samya tabari sabenare kontap makarati garap pasiten gilir gumanti temah gumelar
Pandya Batari Sri Hangijawantah lemah kapur samya den lulur padas curi samya linebur temah dadya kang sarwa tinandur para tagang samya rumagang bangsa matsuwa datan kuciwa angge kadang jala midhari samudra miyasa mina datan pakemba kadya emas kentara lampahing palwa lampun kuciwane sang nata ingkang asta pusaraning praja tansah anggugung watak adigang adigung kelawan adiguna binasake banter seneng nglancangi dhuwur seneng ngungkuli landhep seneng natoni marang sepadane negari Ngastina katingal ageng nanging dereng agung katingal ayom nanging dereng ayem labit para narapraja nayaka miwah sentana ratu racak samya hanggunggung diri karem demen lumur makarti kasusilah dianggep dolanan korupsi ing sak ngendi-ngendi ingkang ginarda muhung swarganing raga anguja kuruping priyangga temah uru dateng kanistan lajeng sinten ingkang jumeneng nata Anyakrawati mbau denda wonten ing negari Ngastina mapan wasana pilahe dewi-dewi lamun kethek araning pragungsa buta praceka dewa wesik pendhita wenang peparat lamun ratu ajejuluk sang nata jejuluk Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Prabu Jaka Pitana ya Prabu Kurupati ya Kuruwendra ya Sri Gandari Suta ya Dastaratmaja ya jejuluk Gandareya ya Prabu Tripamangsah laing ngriku sang nata biasane mongko ingkang tepandher jroning pasilakan lah menika warnane rok marangka dalem patih ing negari Ngastina ingkang mapan wonten ing plasa jinan inggih Patih Harya Sengkuni. Patih Harya Sengkuni mengeraken Narendra ing Mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama. Prabu Baladewa mengeraken pandhita ing Sukalima nenggih Dahyang Durna ya Dahyang Kumbayana. Laing ngriku tepakan dersanjaning para kawula para sentana lan para wadyabala kula ingkang sami nggantung pasiban dupi pirsa sang Natasya Sigramya Siniwaka ngangsek nira lenggah mangkono pangudi asmaraning sang nata ingkang dereng kawijining lati. Maha Prabu Duryudana lenggah
Candra Purnama Siti minangka duwe panen wangi lintang raras kumanyar oh oh Calatara ningsih katrangan panjating kilat tade anaranateng limut Reresan dulur lan limut jagat dewa batu restu koro manding paman Paman Patih Harya Sengguni sami raharja saksowan paduka paman Paman Patih Harya Sengguni ing plasa jenar paman Jimat-jimat pepundhen kula nggih anak Prabu. Kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk mawantu atus ahanta pepodo paduka sinuwun Prabu Duryudana. Nok nggih anak Prabu. Inggih pawan. Sadyanto langkung sepuh jengandika. Nanging wonten karaton menika ingkang inggil kiambak menika ratu pawan. Dados trep lan jumbuh yen to jengandika ngaturake sembah marang jeneng ingsun. Nun inggih anak Prabu Kula tampi paman. Kula tampi sembah paduka. Prayogaken ka paduka Paman Patih Harya Sengguni. Sampun boten kirang prayogi lenggah kula nggih anak Prabu Duryudana. Inggih paman. Koko Prabu Baladewa sampe raharja sak prapta paduka. Koko Prabu Yai Jagat Dewa Batara. Estu ngurmani wela dalah. Yai Prabu inggih. Boten wonten alas tunggal wiji punapa sawanipun Kakang saking Mandura dumugi wonten ing negari Ngastina menika. Yai Prabu. Nun inggih. Ngaturaken kasugengan sak rawuh jengandika Koko Prabu. Nun inggih dawuh sami-sami Yai Prabu. Prayogaken lenggah paduka Koko Prabu Baladewa. Sampun boten kirang prayogi lenggah kula. Yai Prabu Duryudana.
Paman Durna. Sambiraharja saprapto jengandika paman Pendhita Durna. Oh, kandang blekuduk manyar-manyar selikur cinaga-manyaga kulungana. Lole, prekantil pundute kisah. Nuninggih Nyang Prabu, nuninggih. Mboten wonten setunggal wiji punapa sawan kula wonten ing ngarsanipun anak Prabu Duryudana. Pun bapa ngaturaken kasugengan, Nger. Nuninggih Bawa Durna. Kula tampi sak rawuh jengandika prayogaken kajeng andika Bapa Pandhita. Nuninggih. Nuninggih anak Prabu, nuninggih. Sampun mboten kirang-kirang kelinggah kula anak Prabu. Dimas Kartomarma kepiye kabul kaosanane para kadang-kadang Kurawa nggone padha macak baris Dimas. Nuninggih Kowe Prabu. Para kadang-kadang Kurawa mboten badhe nguciwani sampunipun jengandika Koko Prabu nimbali dawuh jengandika kula kinten Purwadyabala Kurawa sami sayek-sayek kapti ngestu padha dawuh jengandika Koko Prabu Kartomarmaya. Prayoga kelenggahmu Dimas Kartomarma. Nuninggih Koko Prabu. Sekedap janjane menika wonten kawigatosan punapa dene anak Yai Prabu Duryudana nimbali ke ngraka ing Mandura. Yen to wonten pirembagan babagan negari kamangga kula aturi medharaken wonten ing pasewakan menika. Nanging yen to menika ingkang dipun rembag babagan ingkang wadi kula aturi manjing wonten ing kepengkaran pepanggihan catur netra kelawan pun Kakang Yai Duryudana. Lengleng ramyan ingkang triya lerayawang candra katawengan ing tias kaduritan lemut kabyat andek aruci rame dari omah nawo kekuwing wangwi sesa Prabu sejatosipun ingkang kula kuwatosaken menika boten meligi babagan pirembagan negari nanging menika babagan keluarga Koko Prabu. Lho babagan keluarga ingkang kados pundi napa Yai Banowati nggenipun leladi kelawan anak utawa Yai Prabu Duryudana menika kirang nggenipun leladi napa? Napa babagan para sekadang Kurawa ingkang samya boten tansah paring kanugrahan marang Yai Prabu Duryudana? Boten menika Koko Prabu. Lho. Lah lajeng napa? Lajeng napa Yai? Mara kaki enggal mangandika marang pun Kakang.
Boten wonten sanes inggih punika babakan putra kula pun Saraja Kusuma Koko Prabu. Lah dalah. Kang putra Saraja Kusuma kados pundi? Nyai Prabu. Sampun wonten tigang candra menika anak kula Saraja Kusuma tansah nglantur anggenipun nindakaken pakaryan. Nglantur tos pundi? Mbok enggal cetha anggenipun matur to Nyai Prabu. Anak kula Saraja Kusuma nedeng kayungyun yen to kula Mas padaken Koko Prabu. Kayungyun kasmaran ngoten napa pripun? Lho nggih. Yo. Yen to kowe mangkono gan pusta. Wis tibane kula mangsa anakku Saraja Kusuma sambut cilaning akrama. Mula ora mokal, Nyai Prabu, ora mokal. Ora mokal yen to anakku Saraja Kusuma kayungkyun marang salah sawijining wanodya. Margake enggal mangandika yen to kayungkyun marang wanodya menika putri, yen to putri Nalendra negarane pundi, yen to putri pendhita menika pertapane wonten pundi, yen to putri satriya kesatriane wonten pundi, nanging yen to putri desa desane ana pundi, pun Kakang ingkang sedya ndodhok korine nginang gambir suruhe Nyai Prabu. Sidhem jroning pasewakan Adyagung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama Kang mahambek maratama mangu kaonengan lira sing duka cipta Bera budi mantun ora ras Koko Prabu yen to babakan punika kula boten mangertos ingkang langkung prayogi keputra kula Saraja Kusuma dipun timbali. Kados mekaten ugi prayogi Nyai Prabu. Paman Patih Harya Sengguni. Kula suwun dhateng panjenenganipun Paman Patih Harya Sengguni nimbali marang putra kula pun Saraja Kusuma. Amarga badhe wonten pirembagan ingkang badhe dipun andharaken para pisepuh ninggih kira anak Prabu sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit sing atos-atos paman ampun kados lare alun. Kaya ngene gak mentolo kula ingkang sowan Rama
donya tas kumen lho. Dalu marep wis ora usah suluhi. Rama kula ngaturaken sembah Rama. Aduh paman. Menika king